Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah. Pripun kabare bocah-bocah? Alhamdulillah, luar biasa. Allahu Akbar. Yes, sukses is the best. Dinten niki Ustadzah maringi tugas teng bocah-bocah yaiku maca ukara. Tulodone nomor 1, sapiku lemu-lemu. Nomor 2, budal mancing iwak. Nomor 3, nulis aksara gede. Nomor 5, wedhuse mangan suket. Nomor gangsal, ajar nulis Jawa. Cukup semanten pelajaran dugi Ustadzah Ulfa dinten niki. Mugi-mugi bocah-bocah saged ngerjakaken tugas dugi Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.